Kaula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kaula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap tamu undangan, tak lupa para jamaah warga desa Kedung Pucang napa Magersari. Desane Desa Kedung Pucang, Kecamatan Bener. Enggak. Wis padha wae Bener. Ingkang kawula hormati segenap ulama ingkang tumut hadir. Temriki sing dereng nate munggah kaji angkat tangan. Sing angkat tangan kula dongake nang berangkat sedaya. Ibu kepengin berangkat mriko? Kepengin napa mboten? Sampun daftar? Mugi-mugi barokah pengajian sakmenika dadekke kula jenengan dadi wong sing sugih kabeh. Sugih ati, sugih iman, sugih donya ben saged mangkat haji. Amin Allahumma. Karena begini Bu, orang itu dosanya bisa terhapus semuanya, iso diampuni kabeh. Ono telu amalan sing iso ngapus dosa. Napa menika? Sing pertama, mualaf. Mualaf niku napa? Masuk Islam. Wong sing mantun non muslim mlebet tenggene Islam, dosane bersih balik kawit awal. Oh, beda maneh. Nek misale wis Islam terus metu teko Islam terus mlebu maneh, iki beda. Mergi ayo ana sing muni iku. Mergi napa? Metu teko Islam ki malah dosa. Dosane malah dosa gede. Soalnya gek napa? Nyon sewu niku termasuk menyekutukan Allah. Metu teko Islam syirik, dosane dosa gede. Berarti nak mualaf niki sakinge jabone Islam mlebu nanggone Islam. Niku sing pertama. Sing kedua, ana sing iso ngapus dosa. Napa niku? Berhijrah dengan Rasulullah. Sakniki sampun mboten saged. Sing ketelu, ono amalan sing iso ngapus dosa kawit awal malih, kosong malih, bersih malih. Napa menika? Munggah haji. Makane kagem ingkang dereng mangkat haji, monggo ndonga cek nenanggake budal haji. Ojo sampai muni, lisan jangan sampai bunyi, alah ora mungkin. Duwite ya ora. Nek basa mriki ana napa enek? Ana. Duwite ya ora ana. Ki sakniki kadang-kadang nguduk masalah duwite, Bu. Sakniki ki masalah antrine. Antrine pinten sakniki? Berapa? 30 nggih. Sakniki anggaplah antrinya 30 tahun. Misalnya jenengan sakniki umur 70, jenengan daftar. Berarti jenengan berangkat umur ojo guyu. Iku wis pasti berangkat iku. Iku wis pasti budal iku umur 100 iku. Sapa ngomong budal mati iku? Mboten, insya Allah berangkat asalkan ada keyakinan di dalam hati. Nek donga kedah sing yakin. Soale sakniki akeh wong donga tapi gak yakin. Kula baleni malih, akeh wong donga tapi ora yakin. Dongake wis angger donga, nek dikongkon donga ya donga, nek ora sempat donga ya ora donga. Malah kadang-kadang dongane nek pas wayahe ana masalah tok. Nak pas wayahe ora ana masalah, ora ndonga. Lah ngono kuwi sing dadekno Gusti Allah kangen. Jenengan ora tau ndonga. Lali, mergane napa? Usahane wis lancar. Usahane ora lancar. Anake nakal. Bojone ya Allah. Bojone kakean pola. Bisnise amburadul bangkrut, jenengan oleh ndonga, ya Allah paring rezeki sing kathah po, ya Allah utang kula jenengan lunasi po. Nak basa mriki po napa? Po itu kayak ayo po ngoten niku napa?
toh ya wes, ya Allah paringi rezeki kula lancar toh, ya Allah paringi duit kula kathah toh, ya Allah bojo kula kakean pola, ya Allah jenengan buka atine toh. Iku insya Allah direwangi kalau malaikat teko mburi. Iya toh. Wayahe susah jenengan donga, tapi tiba-tiba semua dikabulkan oleh Allah. Rezeki lancar, bisnisnya lancar, uang melimpah, hartane kathah. Oh soge, biasane lali. Mengko nek diuji malih bisnisnya ora lancar. Oh bojone kakean pola, bojone wis sugih selingkuh. Duwite entek, tanah didol, sawah didol, semerap didol. Apa? Didol mriki napa? Alah gayane disade. Omah didol, sawah didol, sembarang barang didol. Nembe ndonga maneh. Ya Allah. Duit kula to. Entek to, bisnis kula to, ngono malih. Amargi napa? Kadang-kadang nek awak dhewe wis kadung seneng, wis kadung bahagia, biasane lali. Makanya nek ora pengen diparingi keseretan rezeki, dungane ojo sampai putus, terus yakin karo dungane. Kadang-kadang nek jenengan donga, tingkat keyakinan kita itu justru masih dalam ranah ilmu yakin. Jadi tingkat keyakinan itu ada 3. Wonten pinten Bu? Nak wonten pinten berarti jawabannya 3. Nek ono piro berarti jawabannya 3. Yuk, wonten pinten? Ono piro? Ada berapa? Ada 3 tingkat keyakinan. Ilmul yakin, ainul yakin, hakul yakin. Napa mawon Bu? Ilmul yakin, yakin sing penting ya serapopo yakin ya ora masalah. Kadang kita itu tingkatan keyakinannya masih dalam ilmu yakin, mengerti ilmu netok tapi hatine ora yakin. Makanya mulai saat niki monggo ndek donga sing yakin, sing mantep. Kula niki gak ada Gusti Allah, ono masalah apa wae insyaallah mari mergo kula nggak ada Gusti Allah. Yang terpenting pada malam hari ini kula jenengan saged hadir kempal yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Niki insyaallah sehat sedaya nggih? Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab, jasmani sehat? Rohani sehat? Alhamdulillah. Dompete? Dompetnya napa Bu? Dompetnya kosong. Sing dompetnya kosong mulai pengajian dompetnya tebel kabeh. Amin Allahumma. Yang penting lisan tidak lupa mengucapkan alhamdulillah. Apalagi kula jenengan kumpul tenggene mriki ada nikmat yang tidak bisa dibeli dengan uang. Ono nikmat sing ora iso dituku gawe duwe. Nikmat napa menika? Nikmat napa menika? Ono nikmat sing ora iso dituku gawe duit, ning ati tasih wonten iman. Nikmat sehat iso dituku gawe duit Bu. Ana wong sakit butuh operasi, duit ya operasi mawon budal. Ana wong irunge menceng. Apa? Menceng nek basa Purworejo napa? Miring. Ana wong irunge miring. Ora sehat, ora iso ambekan. Perot. Napa? Iya wis. Ana wong irunge merot. Saestu Bu. Aja mbujui to. Napa nek basane mbujui Purworejo napa? Aja ngapusi. Napa nek basane mengkreng niki lho. Ya wis. Ana wong irunge merot. Lambene merot. Pipine
tapi duitnya akeh, iso tuku napa mboten? Saged operasi mawon. Ana nikmat sing ora iso dituku gawe duit. Nikmat apa itu? Nek ngati tasih wonten iman. Ana wong duwite akeh kaya raya harta melimpah, tapi ning ati ora ana iman, gak salat, gak ngaji, ora maca Al-Qur'an. Tapi nak kula tingali sing tenggene mriki sedaya masih ada iman. Mergane napa, Bu? Wekdal dalu-dalu kaya ngene. Adem. Adem napa mboten? Lah, mboten. Jenengan mboten adem. Sumuk. Oh, jenengan panas. Walah. Geng. Kakean dosa kaya. Mboten. Jadi kan memang suhu tubuh manusia kan beda-beda. Ana sing kadang rumangsa adem, ana sing rumangsa sumuk, ana sing rumangsa panas. Ya mboten napa-napa, apapun kondisinya tetap alhamdulillah. Iso ngaji alhamdulillah. Iso sembayang alhamdulillah. Iso silaturahim alhamdulillah. Keluarga bahagia alhamdulillah. Urip disyukuri alhamdulillah. Nyun sewu, Bu, kula ke penasaran bedane sing dikandangi karo sing ora dikandangi napa? Mboten, maksudnya bedane sing ning mriki kalih sing tem mriko niku lho napa? Oh, sami. Oh, nggih. Maksudnya kok kula kok oh, sing tekone dhisik dikandangi. Oh alah. Lho Bu, tapi panitia kreatif lho Bu. Biasanya ki ora kate dihias warna kuning iki diapiki warna kuning ngene. Wing. Ora apa-apa, dadi kula nek ningali jenengan ngono kaya wedhus ngono kula. Maksudnya ku dikandangine. Nak ndelok wajahe ya ayu-ayu. Apa maneh tak delok iki mau kayane wedaan ket mari magrib. Asline Bu, dalu-dalu ki penake turu. Sumuk-sumuk penake kipasane ngomah. Nggih napa mboten? Tapi jenengan memilih untuk berangkat ke sini. Jenengan milih damel budal rene. Niate napa? Niate ngaos, jare halus. Niate ngaji. Nak uang mangkat ngaji, insya Allah dadi wong sing ngerti. Ngaten ya Bu nggih. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu. Sehop. Sing jane ora semangat ki sebelah ndi to? Sik, tak pisah dhisik. Sing dikandangi karo sing ora dikandangi. Oh, sing ngarep niki regu A. Sing dikandangi regu A. Sing ora dikandangi regu B. Nggih. Iki sing bokonge nang kursi ki melu apa ora? Coba regu Aryen. Ibu. Regu A semangat. Regu sing ora dikandangi. Ucul. Ibu. Alah ora kompak. Tingali sing regu A. Ibu. Apik iki. Regu ora dikandangi. Ibu. Oh, kayane regu B ki akeh hutang lah. Monggo sebelah mriki. Regu C. Ibu. Lho kok ngono? Bu, niki kula nyuwun sepunten kagem bapak-bapak, mboten kula timbali. Kula mboten nimbali bapak. Amargi nyuwun sewu,
bapak itu tidak punya chemistry seperti ibu. Wong lanang iku nek cara chemistry klop-klopan iku kurang timbang wong wadon. Wong wadon ki kadang tanpa latihan ya pinter. Nek bapak-bapak mboten saged. Nak jenengan mboten percaya, tak buktekno, jenengan meneng. Bapak, lho ya ora kompak ya. Ora kompak. Sing muni dalem, dalem sing kono. Oh. Ra iso, ora kompak ra kaya ibu, delok ibu. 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 Lho apik. Coba. Bapak. Loh, ana sing, "Oh." Nek ibu-ibu ki kadang tanpa latihan, iku wis langsung nyantol. Ibu. Ibu. Ibu, ibu. Ibu, ibu, ibu. Pinter. Latihan apa mboten? Mboten, tapi langsung klop. Makane nek ana wong wadon bestinan. Wong wadon mriki nggih besti-bestinan. Malah kadang kula paling ngeras seneng ana ibu-ibu ki besti-bestinan sing sogeh kumpul sogeh. Sing ra duwe kumpul ra duwe. Wong kene ya kaya ngono iku. Astagfirullahaladzim. Temriki wonten apa kathah? Wonge ya teko ning kene. Aku ngerti, kudunge warna coklat. Pokoknya nek ora warna coklat berarti kudunge warna kuning. Nek ora warna kuning berarti kudunge warna biru. Nah, yo nek yo berarti nek biru karo bucamat. Nek ora warna biru ya kudunge warna abang. Ya ora. Nah ireng iki mboten. Nek wong kok kudungan ireng berarti wonge solihah. Ora terima wajah ngene. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedaya sing kula jenengan lakoni dalu menika tetep memberikan dampak positif, dadekno keapian. Nak jenengan sampun nate ketemu kula atau pernah bertemu dengan saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu. Oh, niki sampun kenal kali kula napa dereng sih? Oh dereng. Geng pun. Tak ngoten kula perkenalan rumiyin. Dalam asma Mbak Umi. Sinten Bu? Mbak Umi. Jenengan bisa panggil Mbak Umi atau Do Umi. Atau nek tiyang mriki nek nimbali tanggane ngoten niku napa? Napa? You napa? Mbak E apa? Apa aja Bu. Imut-imut kaya ngene celuk Bu. Saged nimbali kula kula amit nyuwun sewu lenggah nggih. Pegelinu. Saged nimbali kula Mbak Umi karena sebagian orang salah paham Bu. Ngirane namine kula niku Laila. Amargi nyekel mic karena pegang mic makanya celuk Umi. Padahal Umi niku nama asli saya. Umi niku namine kula. Oh. Umi niku namine kula. Dadi jenengan nimbali kula Mbak Umi monggo, Dek Umi monggo, utawa Beb Umi. Mah. Utawa jenengan saged nimbali kula boleh Jeng Umi boleh. Atau you. Loh boleh, atau jenengan panggil kula yu Nggih. Barne cek kaya wong dodol martabak. Dalem saking Surabaya. Nak dalem basane kula tenggene Surabaya niku biasane orang itu menandai bahasa Surabaya itu ada rek-reknya. Ya Allah rek biasane. Nah, terus jenengan sampun nate kepanggih kula atau pernah bertemu dengan saya, pasti tahu ada sholawat yang saya gunakan selalu istiqomah, tidak pernah saya tinggal. Ono sholawat niki kula beto, tapi khusus sholawat niki mangke sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibekingi kalih sinten-sinten riyen. Mangke khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya. Sing khusyuk, sing hikmat, sing fokus. Mangke untuk sholawat selanjutnya
Kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun. Niki grup sholawat asmane grup Asy-Syifa saking Jogja. Dados lho apa kok guyu? Lagi saking Jogja nggih. Loh, jare mau Jogja. Oh, Jogja niku Jojok saja. Lah terus asalnya saking pundi? Oh, saking mriki mawon. Masya Allah, ya justru jenengan kedah bangga. Lah kok atik muni Jogja barang. Nggih, jenengan muni. Oh, niki saking Kedung Pucal. Ngoten. Nggih wis seru aku Kedung Pucang. Mangke khusus sholawat niki mangke kula mboten diiringi napa-napa riyen biar nanti sholawat-sholawat selanjutnya mawon. Ngoten nggih. Monggo sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min amin wa min ummah bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Salatullah ala mugi-mugi sallu ala Nabi Muhammad. Gek wong apik niku Bu balesane mesti apik. Tapi ana wong iki elek kok balesane apik terus. Nyambut gawene dari sumber yang haram. Tapi uripe enak-enak ae. Perlu diingat ad-dunya darul amal la jaza. Wal akhirah darul jaza la amal. Donya niki panggene ngamal. Ora panggene piwalesan. Akhirat niku panggene piwalesan, ora panggene ngamal. Kok ana wong ning donya nglakoni napa mawon, balesane nggih tenggene akhirat. Ana wong teng akhirat pengen ngamal malih. Saged napa mboten? Jenengan wis mati, jenengan wis sedo kan awak dhewe kabeh pasti mati to nggih? Ke mati kabeh iki. Iki sing nang kandang mati. Sing nang jaba kandang mati, sing bokonge nang kursi mati.
ngapunten Bu, nak jenengan sampun sedo, jenengan sambat tenggene Gusti Allah, ya Allah, kula kepengin urip malih ya Allah. Kula kepengin urip maneh ya Allah, kepengin sedekah, kepengin ngamal, saged napa mboten? Mboten. Ning akhirat wis wayahe dibales. Ora kathik ngamal-ngamal, ngamali tenggene donya. Makane kula jenengan ayo berusaha ngamal sing apik ben balesane yo apik. Gek dadi wong apik niku Bu, gampang-gampang susah. Yo gampang tapi susah. Lah kok saged susah? Amargi wong apik ki mesti diuji, Bu. Wong apik ki mesti diuji. Berarti sing diuji mung wong apik tok, ya wong elek ya mesti diuji, wong kabeh diuji. Malah kula jenengan iki diuji karo masalah dhewe-dhewe. Makane kula jenengan dikengken sabar. Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Sing muni Allah tak dongakno duwite tambah akeh. Sing ora muni Allah ora aku lho ora ngomong sandal ilang. Sing ora muni Allah titenono. Semerap basa titenono. Apa ya titenono itu? Ya titeni wae. Karena tanda orang yang beriman ketika mendengarkan ayat suci Al-Qur'an dilantunkan hatinya bergetar. Wajilat kulubuhum, dibimbing dengan lisan kita dengan mengucapkan Allah. Kula ulangi sepindah malih purun jawab napa mboten? Purun nggih? Fokus nggih? Sampun ngantuk napa dereng? Dereng. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayo. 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 Ana sing amin. Ana sing Allah. Ana sing sing bener rawat amin. Ayo rego wis monggo sak kersa jenengan bah Allah bah amin. Tapi nek prasa kula khusus ayat iki ya amin. Gak ono imam-imami waladhdallin makmume Allah. Waladhdallin ya jawabane amin. Mangkane konsentrasi. Kabeh iki padha diuji kabeh. Semuanya diuji, tidak ada yang tidak diuji. Bahkan nyuwun sewu Bu, wong sing dongane paling diijabah. Kalau jenengan tahu bapaknya Nabi Ismail, namanya Nabi Ibrahim, itu kan doane mesti diijabah kali Gusti Allah. Tapi sebelum diijabah, diuji rumiyin. Tahu ujiannya Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim itu diuji di kongkon rabi maneh. Yo gelem. Nabi Ibrahim. Oh alah. Gedung pocang. Gelem. Bagi Nabi Ibrahim, menikah lagi adalah ujian. Soalnya bojone Nabi Ibrahim niku Siti Sarah. Ayune banget. Nek jare wong Surabaya, awayu. Nak wong Purworejo napa? Hah? Ayu bet. Oh, berarti nek ganteng banget, ganteng bet. Nek akeh banget, akeh. Ya Allah. Nek cilik banget, cilik. Lah gak ngapunten, cantiknya cantik sekali. Bojonya. Istrinya Nabi Ibrahim itu cantiknya cantik sekali, Siti Sarah. Nabi Ibrahim disuruh menikah lagi dengan Siti Hajar. Wonge wireng. Tapi Siti Hajar niki anake raja. Kenapa disuruh menikah lagi? Karena Nabi Ibrahim minta keturunan. Dimintai keturunan, belum diberi oleh Allah, disuruh menikah lagi dengan Siti Hajar. Setelah menikah dengan Siti Hajar, punya anak namanya Ismail. Ujian tidak berhenti di situ. Begitu punya anak dikongkon beleh, sedurunge dikongkon beleh, dikengken menaruh itu apa ya? Mengdeleh. Jenengan iki. Kali Gusti Allah diutus untuk mendeleh. Anaknya di Bukit Bakah, yang sekarang itu Mekah niku Bukit Bakah itu. Dulu Bukit Bakah itu tandus.
gersang, ora ono apa-apa, banyu ora ono. Kalau cara akal pikiran mati. Kalau ada orang di sana mati karena apa? Saking tandusnya. Nabi Ibrahim diutus oleh Allah menaruh istrinya dan putranya di Bukit Bakah yang sekarang menjadi napak tilas kulon jenengan ketika umrah dan haji. Napa Bu? Napa? Sa'i. Niku riyen Siti Hajar sing muter-muter niku asline ya ora ana solusine. Nek cara dipikir nggih bingung, iki dikongkon nang kene nyapo ora ana solusine, dikongkon nyapo ya ora ngerti pripun, tapi Siti Hajar usaha terus. Padha kaya jenengan, ki rezeki kok kaya ora mungkin, usaha terus. Ki koyone rezeki kok seret ae, usaha terus. Kula jenengan dikengken usaha. Kejarene Siti Hajar nyeluk nanggone Nabi Ibrahim. Siti Hajar ditinggal langsung tenggene Bukit Bakah kalian Nabi Ismail, ditinggal langsung kalian Nabi Ibrahim. Siti Hajar nimbali, "Papa." Mama. Dia mriki nak nimbali garwane napa? Papa ora apa-apa nimbali papa Apa sing romantis apa sing romantis? Alah gayane ayang beb. Ayang beb kemana? Macul sayang. Ira apa ayang beb memacul. Papa. Nabi Ibrahim tidak menoleh ketika ditimbali, "Papa." Nabi Ibrahim tidak menoleh sama sekali ketika Siti Hajar mengatakan, "Wahai papa, apakah ini perintah?" Ojo guyu, Bu. Apa ya? "Wahai ayah," ngaten nggih. "Wahai papa, wahai ayah, wahai abah, wahai..." Ke Purworejo ayang beb. Kene Surabaya ora ono ayang beb, Bu. Ya Surabaya ya ayah, bapak, ngono. Purworejo ayang beb. Ya mesisan papi. Utawa aa. Aa kemana? Ke kamar mandi, Apa? "Wahai papa, apakah ini perintah Allah, papa?" Langsung Nabi Ibrahim menoleh. "Iya sayang." Jarine Siti Hajar, "Kalau memang ini perintah Allah, papa, nggak apa-apa, tinggalkan kami." Akhirnya ditinggalkan Siti Hajar dengan Nabi Ismail. Ujian tidak berhenti di situ. Nabi Ismail dikongkon beleh. Dikongkon apa? Basane wong kene napa? Beleh. Dikongkon beleh. Napa? Dikongkon nyembelih. Ketik ngek. Iku rombongane sapa sih iku? Dikengken nyembelih. Nabi Ibrahim tanya kepada Ismail, "Wahai Ismail, aku diutus oleh Allah untuk menyembelih awakmu, Nak." Apa jawaban Nabi Ismail? "Ya abatif'al satajiduni insyaallah minas sabirin." Wahai papa, kalau memang ini perintah Allah, lakukan papa. Niku Nabi Ismail. Wong soleh, ayo wong kedung pucang. Apa mana rombongane wong iko iku? Bapak ngomong nanggone anake, "Nak, aku dikongkon nyembelih awakmu, Nak." Napa nek awakmu mriki napa? "Aku dikongkon nyembelih sira, Nak." Jare anake, "Oh, bapak kok kene?" "Tak nyembelih bapak. Wis tuwek kari mateke." Mergo napa? Sakniki anak-anak nek karo wong tuane kurang ajar, Bu. Orang masalah kurang ajar nyembelih mboten. Kurang ajar itu dari hal-hal terkecil. Sakniki niku jenengan, kata-kata jenengan sakniki kalah karo HP. Oh, nggih muni nggih. Lari-lari sakniki niku isu awan bengi sing dicekel. Sampai dalu gak turu mergo cekelan. Sing biasanya dolenan HP ki ibuke apa anake? Ayo. Podo. Gak anake, gak ibuke, gak kep podo dolanan HP sampai ning gone dunia nyata tapi kadang ora direken. Semerap ora direken. Apa ya? Ora di gagas.
Ning dunia nyata ki ora jenengan ada bahasa yang mboten sami jenengan tanglet nggih. Maksudnya apa ora paham ngoten lho, mboten napa-napa. Kados wau ora direken ora ngerti. Nah basa mriki ora direken apa? Ora digatekke, ora digagas, ora di Hah? Rengges. Wong ngomong ora direngges. Berarti Purworejo niki setengah-setengah nggih. Nggih, setengah ngapak, setengah orang ngapak. Tapi nggih paham lah nggih aman nggih. Niki sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Lah. Nek ngantuk sanjang nggih. Mangke nek sampun ngantuk kula sampun. Dereng ngantuk niki nggih. Dereng. Gak sanjang mawon mangke nek ngantuk. Oh, gak sanjang-sanjang. Dados gek ngapunten, kabeh wong ki pasti diuji kabeh. Kabeh diuji, makanya dadi wong apik ki gampang-gampang susah. Ngedoi dosa niki lho gampang-gampang susah. Tapi Bu, acara dalu menika ki istimewa. Kenapa? Karena terletak di bulan Muharram. Bulan Muharram niki kan ngawali nggih. Ngawali tahun. Nek jare Masehi niku Januari. Nek cara jenengan wong Islam Muharram. Nek gen kula Surabaya Suro. Nek mriki napa? Suro. Nek Sapar. Oh, sami Sapar. Saya coba Muharram, Sofar, Rabiul ora iso. Ngene wae. Suro. Sapar, Mulut, Red Oh. Berarti Suraya ana loro. Lah awak dhewe sakniki tenggene bulan Muharram. Bulan Muharram ini istimewa. Kenapa istimewa? Puasa yang sangat dianjurkan setelah bulan Ramadan itu juga puasa Muharram. Syukur-syukur sing kala wingi 9 10 Muharram poso. Poso mboten? Tasu'a Asyura poso. Alhamdulillah, nak jenengan poso iso ngapus dosa 50 tahun kepungkur. Lah terus sing kagene ora poso. Sing kala wingi mboten poso pripun? Mboten napa-napa. Pilih mawon 1 hari, mumpung tasik tenggene wulan Muharram. Wis sampe entek iki Muharram. Ndang poso, ndak gage siam, ndak gage puasa. Pilih 1 hari iso ngapus dosa setahun kepungkur. Makanya tenggene wulan Muharram kan kula jenengan harus perbanyak membaca istighfar dan bertaubat. Ngawaline ya poso iku mau. Ngawali poso mantun ngoten tobat ben iso ngapus dosa. Soale tenggene wulan Muharram nek akeh maca istighfar iso ngapus dosa. Ngoten lho Bu. Lah ngertine saking pundi? Ya ngertine teko ngaji. Nek ora ngaji ya ora ngerti. Malah orang itu kalau orientasinya ngaji, orang ngerti, jadi ngerti. Nyanyi, kaya ngaji, sholawatan, kaya ngaji, mangkat pengajian, tambah kaya ngaji. Lho maksudnya nyanyi kaya ngaji niku pripun? Ya lagu asalnya orang ono ngaji-ngajine. Dadi ono ngaji-ngajine. Nah jenengan semerap ono lagu judulnya Walang Kekek. Semerap napa mboten? Biasanya ibu-ibu ki ngerti. Walang Kekek, orang ngerti? Oh ya wes, nah orang ngerti mengke jenengan rungokke wae nggih. Kula tak diiringi kalih grup e. Ayo, endi sing nyekel Walang Kekek warnane ijo mabur mlayu ning suket ijo. Jangan nyek bocah sing rajin ngaji ben ora katut bodho iya nyauti apa iku Bob sabar duh kedung kucang ini jawab iya jawab ya iya
Ya iyo iku lho. Baleni, aja direwangi ndamel mic nggih, bene jamaah mawon. Yang pertama, ya iyo, jawab ya ya. Yang kedua, ya iyo, ya pun saged nggih? Pun, yo ngan. Yuk. Walang keke warnane ijo mabur layu ning suket ijo aja ngenyek dek bocah sing bodho rajin ngaji ben ora katut bedho ya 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 walang keke warnane ungu aja guyu yen ora duwe untuk ya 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 Bu, Ibu, Ibu, mungkin jenengan mantuk ditanggleti kalih tanggane pengajian oleh apa? Astagfirullah. Berarti kula ngoceh ketawal mau kula kengken maca istighfar sing dieling ya yo. Ditakoni tanggane iki pengajian oleh apa? Ya iya. Ditakoni bojone, "Lho Dek, wis mulih, Dek." Ya iya. Ditakoni karo kancane ning dalan, "Lho Mbak, wis mulih, Mbak." Iya. Jare tanggane, "Kayane mulai pengajian dadi ngene." Shallu ala Nabi Muhammad. Di bulan Muharram kalau jenengan dianjurkan membaca istighfar. Kenapa? Banyak orang taubatnya diterima di bulan Muharram. Akeh wong taubate diterima nang gone bulan Muharram. Bahkan bukan jenengan saja, nabi-nabi itu banyak yang kejadiannya di bulan Muharram. Kalau jenengan tahu, nabi yang dimakan ikan namanya Nabi Leres. Nabi Yunus itu dimakan ikan, kejadiannya juga pada bulan Muharram. Nabi Yunus itu dihukum kali Gusti Allah dimakan kali ikan, dilebokno nang gone wetenge iwak. Apa yang dilakukan Nabi Yunus di dalam perut ikan? TikTokan, live TikTok. Apa yang dilakukan Nabi Yunus di dalam perut ikan? Istighfar, jaluk sepuro. Bagaimana doanya Nabi Yunus? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal dzalimin. La ilaha illa anta, tiada Tuhan selain engkau, subhanaka, maha suci engkau, inni kuntu minadz dzalimin, sesungguhnya aku zalim ya Allah, ngapunten ya Allah, minta maaf. Itu kejadiannya di bulan Muharram. Nah, lalu iwak niki wau minggir, Nabi Yunus dilepeh. Apa? Dilepeh apa? Ya pokoknya dilepeh lah. Dilepeh. Setelah itu Nabi Yunus selamat. Itu juga kejadiannya di bulan Muharram. Ada lagi nabi yang berhasil melawan Fir'aun, namanya Nabi Musa. Nabi Musa itu dulu ketika melawan Fir'aun dan memenangkan peperangan, itu terjadinya juga pada bulan Muharram. Bahkan sebelum Fir'aun ini meninggal, apa bosonya wong kene mat, boso alus. Nah, bahkan sebelum Fir'aun niki wau mate, mati, itu mulutnya Fir'aun, lambene, bosone wong kene lambene napa?
Alus-alus. Alus saya lambe apa? Nah, bahkan Fir'aun congornya itu disumpal menggunakan apa? Menggunakan tanah. Disumpal kali sinten? Kali malaikat. Malaikat gak terima. Nek Fir'aun sadurunge mati dia mengucapkan kata taubat. Malaikat wedi, engko Allah nyepurani. Mergo iku kejadiane nang gone wulan Muharram. Saking maha pengampunnya Allah, malaikat ke sampai wedi Fir'aun mengucapkan kata taubat dan diterima. Akhirnya apa? Mulutnya disumpel gawe tanah koyok dicampur banyu. Nek tenggene Surabaya jenenge bletokan. Nek tenggene Purworejo jenenge ngapusi ya iki. Endut. Lendot. Mulutnya Fir'aun dijeli-jeli. Ikulah Raisa kemudian. Kan dijeli lendut. Itu juga terjadinya pada bulan Muharram. Dan ngapunten Bu, kula jenengan iki nek sampai ora tau muni astagfirullah iki kenemenan kebangetan. Makanya bener nek tenggene masjid-masjid niku nak jenengan semerap nggih. Tenggene masjid niku kan biasanya mantune salam assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Apa yang diucapkan pertama kali? Zikir sing pertama kali diucapkan astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik, astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil hukukil wajibati alayya wali jami'il muslimina. Kayak ngoten niku lho pertama kali sedurunge kula jenengan njaluk napa mawon kepengin dungane diijabah, pertama ngucap astagfirullah dhisik. Njaluk sepuro riyen, nak basa jenengan njaluk ngapura riyen. Sedurunge njaluk sembarang kalir niku lho ngapura dhisik. Ana dosa sing kula jenengan kadang gak krasa. Buka HP ora krasa ningali status tanggane. Mbak Sri tuku sepeda motor anyar. Ora krasa atine melu elek. Nggih napa mboten? Ngoten niku disengaja napa mboten? Mboten lho Bu. Asline ora disengaja, tapi gara-gara ndelok HP akhirnya napa? Keprocut, semrap basa ngeprocut. Apa ya? Keprocut itu keprocut ngelakoni ya pokoknya keprocut lah pokoknya. Apa ya ya keceret gitu loh ya. Apa? Ya keceplok nak keciret itu kenapa? Oh, keliru. Koyok keprot ya koyok ora sengaja nglakoni dosa ningali status, delok uripe tanggane kayane wae enak ya Allah, kok tanggaku jalan-jalan wae. Aku ora tau jalan-jalan. Akhirnya ngomong nanggone sing lanang, "Mas, aku ora tau jalan-jalan." Kene iki mergo napa? Mergo dosa sing ora disengaja, gak krasa. Pengajian kaya ngene iki, Bu. Kadang-kadang ki ndadekno dosa sing kula jenengan ra krasa. Makane kedah dimpet mawon. Ana perasaan elek, dimpet. Arep ngomel sampai arep ngomel. Aku merene niat golek keapian, niat golek kesaenan. Makane mugi-mugi sing hadir mriki sedaya dadi wong sing apik. Sing penting akeh-akeh maca istighfar. Bahkan nyuwun sewu kalau jenengan tahu ada wonten tiang alim asmanipun Bayai Khalil Bangkalan. Semerap mboten nggih? Bayai Khalil Bangkalan Madura. Wonten sing nate ziarah mriku? Sampun nate? Oh, alhamdulillah. Bayai Khalil niku pernah, Bu, disowani ngoten lho kali tiang. Assalamualaikum. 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 Kom. Kom.
kom. Ngono ya purun ae jenengan niku. Waalaikumsalam. Nek tenggene Jawa Timur biasanya tradisine ngeten. Monggo pinarak. Ngoten. Nek tenggene mriki pripun? Oh sami. Monggo pinarak. Waalaikumsalam. Monggo pinarak. Nggih, pinarak rumiyin. Monggo. Diunjuk-unjuk riyen. Monggo. Nggih. Monggo. Masyaallah. Matur nuwun. Nggih. Ana wong sowan tenggene Mbak Yai Khalil. Sambat. Semerap sambat. Apa ya sambat itu? Mengeluh. Mbak Yai, sawah kula ya Yai tandus, gersang, suwe ora udan. Amalan ben cepet udan apa Yai? Wacan ya? Nggih Yai. Wacan iki. Astaghfirullahaladzim. Monggo. Wis. Wong kedua maju. Yai, kula niki sudah 10 tahun menikah. Tapi belum punya anak. Kula niki wayah rabi tarif tapi dereng ketemu kepanggih kalih jodone. Kula angsal nyuwun amalan. Bacaan apa yang diberikan? Wacan astaghfirullahaladzim. Wes, akhirnya napa? Wong telu niki wau mulai mlaku. Mas, sampean mau diparingi amalan kalian Mbak Yai Khalil napa? Astagfirullah. Loh, aku ya astagfirullah. Wong ketelu ngomong, "Lah aku ya astagfirullah." Lah iya, ngelindur paling. Semerap ngelindur ya, Bu. Ngantuk tak pripun Mbak Yai Khalil. Ya Allah, lah tiang alim loh dilokke ngelindur. Akhirnya napa? Ya apa? Protes saya ta? Ya saya protes. Akhirnya wong telu niki wau balik malih tegene daleme Mbak Yai Khalil mlaku. Ayo, wong telu niki wau balik tegene daleme Mbak Yai Khalil mlaku. Tengah dalan istirahat terus lanjut mlaku maneh. Jenengan mulai ditakoni kalih tanggane pengajian oleh apa? Mau mari yayo saiki utuk-utuk pripun Yai? Iki wong telu lho Yai, permasalahannya beda-beda lho Yai. Mosok dikirim astagfirullah tok Yai gak masuk Yai. Loh, awakmu ki ora ngerti ta? Man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhikim makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Maca istighfar nek urusanmu pengen lancar. Soale napa? Dongamu iku iso ora diijabah gara-gara dosa sing dilakoni. Ben dongamu diijabah, dosa kudu kehapus dhisik. Carane ben dosa kehapus, akeh-akeh maca istighfar. Ke sing akeh maca istighfar. Mantun salat astagfirullahaladzim. Arab sedekah astagfirullahaladzim. Anake kok koyoke kakean pola astagfirullahaladzim. Bojone sing biasane kakean pola ki wong lanang apa wong wedon? Wong lanang. Bojone kakean pola astagfirullahaladzim. Diuji masalah rezeki astagfirullahaladzim. Anake kurang pinter astagfirullahaladzim. Ana wong utang ora nyaur-nyaur. Ki aja gopoh nyelatu. Semerap nyelatu. Nyelatu itu apa ya? Ya mencelatu lah. Ya rek telu kok tumpak-tumpakan kaya iki. Rene he, siji loro telu munggah rene. Tak sangoni kene. Kene munggah. Telu kok munggah kabeh. Coklat, biru, ijo wis hop kene. Munggah.
Ya Allah iki bocah teko ndi iki. Nggih. Kene saya. Loh, ora apa-apa tasnya digawa wae. Ya. Alhamdulillah iki rapi iki sing iki rapi. Sih, ndelok. Ki piye modelmu Kang? Boleh pinjam mic satu? Iki ngopo sih pojok iki kok? Sing banter. Amit nggih, ngapunten. Ayo, sapa sing ngarep dhisik? Home pimpa. Home pimpa tuh ya, gue nyekel mic. Men, ayo berdua sut. Lah, Roma. Wah. Nah, kono sampean nono kari. Ngerti nyongkal. Sampean namanya siapa? Enjang Avelano Ramadhani. Sudah Dani. Sing jelas. Iki mic kula kedengeran dari situ. Nggih. Namanya siapa sayang? Enjang Avelano Ramadhani. Angel. Enjang. Hah? Enjang. Nggih. Isu. Nggih. Walah. Sampeyan lahir isu. Nggih. Oh, makanya celuk Enjang. Nggih. Oh, celukane Jang. Enjang. Oh, nggih. Panggilannya Enjang. Oh, alah. Enjang. Ngono. Jang, iki wis Enjang lho. Awakmu nek ngono. Kelas berapa kamu? Kelas 3. Oh, kelas 3 SD. MTS. Oh, MTS. Enjang. Iki ngopo sih ngelirik aku ngono iku? Kamu Enjang. Oke. Sampean bertiga sudah tahu apa belum peraturannya nek ketemu karo aku? Piye? Harus foto. Belum. Muni apa? Harus foto katanya. Hah? Foto. Oh, foto karo aku. Nggih. Oh, sampean pengen foto karo aku? Nggih. Yo, ndi HP-ne? Boten ndau. Ora nggawa. Piye, Jal? Yo wis, cekel dhisik HP-ne, mengko fotone. Iki pancene gayane sarunge ning jaba kabeh ngono. Wis sarunge metuntung kabeh. Enjang dan teman-temannya. Kan nek ngelirik biasa wae kan. Peraturannya, kalau sampean melihat aku di HP atau di mana saja pasti tahu. Setiap kalian bisa menjawab pertanyaan nilainya 100.000. Kalau 2 berarti 100.000. Kalau 3 berarti Kalau 4 berarti berhenti di situ, tapi dengan syarat harus bisa menjawab pertanyaan. Nek ora iso tetap oleh hadiah dengan syarat ora oleh ono sing yaitu pokoknya ora oleh, tidak boleh ada yang mengdudui, tidak boleh ada yang mengandani. Nek ono sing ngandani atau mengdudui, pertanyaan batal, dia balik tidak membawa apa-apa. Oke, awas lu. Wingi kula ngaos tenggene Brebes ki ana kancane bisik, aja bisik-bisikan. Ana kancane bisiki kancane dadi ngekaki jawaban, ora sida tak sangoni, mudhun tenan. Makane aja dibaturi. Salah, ra masalah. Sing penting sampean apa ya? Suportif. Siap. Kuwi lah pokoknya. Ya, siap? Siap. Kamu cita-citanya jadi apa besok? Dereng ngertos. Cita-cita kan kepengen, kan jenenge kepingin kan sembarang. Yuk, cita-cita besok pengen jadi apa sayang? Ustazah. Lanang kok dadi ustazah iku lho. Boten napa-napa. Nek enjangmu. Ayo, kamu Enjang pengen jadi apa besok besar Enjang? Jadi Gus. Oh, jadi Gus. Ya mas. Ya tak dungakno meneh dadi Gus. Amin. Gus Enjang. Aku ning dalu. Jenengku kan Laila. Sampean Enjang. Ki cocok kaya awak dhewe. Sampean seneng aku apa ora? Ngefans. Hah? Ngefans. Ngefans. Ora seneng.
Seneng kora. Enjang, sudah siap punya pertanyaan? Siap. Siap. Oke, gampang saja Enjang. Sebutkan 10 nama malaikat Allah. Iso iki Enjang iki, wajah iki wis iso, jelas. Jibril, Jibril, Mikail, Mikail, Rokib, Rokib, Atid, Atid, Malik, Malik, Ridwan, Ridwan, Israel, Israel, Israfil, Israfil, Mungkar, Mungkar, Nakir. Nakir. Tepuk tangan untuk Enjang. Makasih. Jang, kamu kan bisa jawab pertanyaan pertama. Iya. Berarti kamu berhak lanjut ke pertanyaan kedua. Sudah apa lanjut? Ora ditakoni. Enjang, wes apa lanjut, Jang? Lanjut. Lanjut. Oke. Pertanyaan kedua. Enjang, bacakan doa masuk kamar mandi. Bisa. Ah, sok request. Doa masuk kamar mandi. Bisa, kamu pasti bisa. Ayo, duduk no, Kev. Lupa. Oh, lupa. Ya wes, ora apa-apa. Kamu tak beri penawaran Enjang. Tetap tak tambahi 100.000, tapi ada syaratnya. Hap. Habiskan ora? Kok enak temen habiskan. Enjang, kamu harus bisa mengpromosikan ini ke aku. Kayak sembarang, sampean muni apa? Siap. Ngene, kaya misalnya kata-kata ngene, misalnya tak contohno ya, misalnya kaya ngene. Ngene misalnya buah nanas, buah naga, panas-panas, enake ngombe larutan cap kaki 3. Ngono contoh. Ono maneh. Munggah genteng, numpak tangga, orang ganteng, minumnya larutan cap kaki 3. Contoh, wes sembarang. Sampean pikir, karo nyekel. Ayo Enjang, semangat Jang. 100.000 lagi menantimu Jang. Iki opo? Ayo Jang. Butuh waktu? Nek mikir, ayo kancane dhisik. Ya kene. Ayo. Enjang rene sik Jang, mikir ya. Engko nek wis bar ngomong ya Jang. Nah, ngomong. Yuk kene. Jenenge sapa iki? Itu. Hah? Itu. Hito. Rito. Rito. Tuh, iki sarungmu metuntung ini tuh. Rito, kamu kelas berapa tuh? S1 SMP. Oh, kelas 1 SMP. Loh. Tuan Enjang. Apa-apa Jang, tenang Jang. Tenang mikir pelan-pelan Jang. Ki mana tak tambahi 100.000 Jang. Kayak ibu tuku lombok Jang. Hito, kamu cita-cita besar pengen jadi apa tuh? Rito. Ya? Rito, kamu besar cita-cita pengen jadi apa tuh? Tentara. Oh, kayak berarti kudu gagah toh. Nggih. Tentara kok melenggot. Ayo, sing tegas. Sudah siap menjawab pertanyaan? Siap. Yomon, ya ngono. Sudah siap menjawab pertanyaan? Siap. Siap. Hito, kamu kesini tadi sama siapa? Rito, kamu kesini tadi sama siapa? Teman-teman. Teman-teman, ibu orang melu? Enggak. Enggak. Di Malaysia. Oh. Bapak. Pak. Udah. Oh, nggih. Ya wis, tak doakan sampean besok cita-citane tercapai, dadi anak soleh, duwite akeh, Amin. dadi wong sugih. Amin. Siap menjawab pertanyaan? Siap. Siap. Gampang saja buat itu. Siapa? Nama bapaknya Rasulullah. Ayo, ojo ditutukke. Mudhun ra nggawa apa-apa ki Hito iki. Iki aja ngelirak-ngelirik. Tenang toh. Selama kamu tidak ada yang mendudui, kamu tetap dapat hadiah toh. Kamu ini tak ganti. Kamu tahu nama ibunya Rasulullah? Aminah. Siapa? Aminah. Aminah, ya wis ra apa-apa ki 100.000. Makasih. Iya, aduh. Wis. Ya. Wis. Makasih. Wes, ngene tak paringi iki to. Ini dari kredit to. Allah.
Sampean mau kan iki geser. Iki. Nah, pegang. Ini dari siapa? Baca. Neng Umi Mak. Laila. Laila. Baca dari siapa ini? Dari siapa? Larutan Cap Kaki 3. Oke, tepuk tangan dulu untuk Rito. Wes, mudun. Makasih. Sama-sama. Mudun. Kancane sik. Iya. Kancane yang sik. Makasih ya. Iya. Sampeyan sido foto apa ora? Oh, mangke ya wes. Ya, Rene. Wes nemu apa urung? Sudah apa belum? Tireng. Kene. Putar balik. Belum nemu. Tereng. Sing apik. Wis nemu apa urung? Suwene semono. Wis apa urung? Lari-lari ke hutan. Capeknya Ngene. Sampeyan muni cakep nggih Bu nggih. Tenang. Aja ndredeg kalem to. Kalem. Kene Mbak, duit. Nah. Tenang. Sapa jenenge iki mau? Oh iya, Enjang. Kamu tenang, Jang. Oke. Ayo, pelan-pelan. Yuk, jalan. Lari. Oh, lari. Ya. Lari-lari ke hutan. Cakep. Capeknya sampai ke pinggang. Cakep. Jangan lupa minum larutan Cap Kaki 3. Ya wis ora apa-apa tepuk tangan. Makasih. Ya wis rapopo. Kene, coba saiki melui aku. Ayo. Tirukan. Nggih. Tumbas buah naga kayu kalih kayu jati. Saged? Ya. Tumbas buah naga kalih kayu jati. Larutan Cap Kaki 3 tetap di hati. Larutan Cap Kaki 3 tetap di hati. Karo ngene. Loh, endi ngene ndi? Enggak bisa. Udah bisa. Ya wes, tepuk tangan untuk Enjang. Wes. Alhamdulillah. Baik, mari kita lanjutkan pengajian kita nggih. Jadi ketika di bulan Muharram kita sangat dianjurkan untuk membaca istighfar. Rene. Namanya siapa? Arif Kurniawan. Hah, siapa? Arif Kurniawan. Arif Kurniawan. Oke, kelas berapa, Arif? Kelas 6. Kelas 6. Iki pancene ngadeke ya kudu ngene iki. Ayo sing tegak. Kamu cita-cita pengen jadi apa, Arif? Jadi polisi. Wow. Kita koyo Pak Polisi ngono. Ayo sing gagah, polisi kok ngene. Gagah, ayo. Gagah. Jadi polisi. Disangani. Polisi. Alhamdulillah salim Pak Polisi. Pak salim dulu, Pak. Disangoni kok ora salim. Sangoni piro karo Pak Polisi? 100.000. Walah, iku rencana duitnya gawe tuku apa? Tumbas buku. Oh, tumbas buku, Masya Allah gayamu. Nenek, kamu kan besok cita-citanya jadi Pak Polisi. Iki wis disangoni iki karo Pak Polisi. Berarti awake kudu gagah kayak Pak Polisi piye nak gagah piye? Emang kamu besok kepengen jadi polisi apa? Kok iso muni polisi tidur iku lho. Ya wes, ora apa-apa. Kamu ibunya ikut ke sini apa ora ibunya? Enggak. Ibunya enggak? Bapak. Bapak, Bapak main. main. Main apa? Main ke temannya. Oh, main ke temannya. Udah naik. Kene.
Kamu kan cita-cita kepengen jadi polisi, oke Ya, toh? ya. Tak doakan sampean jadi polisi sing soleh. Amin. Kayak seneng melu pengajian. Amin. Keren. Untuk siapa mau jenenge? Arif. Arif. Untuk Arif, Ya. karena kamu wajahnya sedih kaya wong melas. Lah, larutanku mau kok hilang siji ya? Larutanku hilang siji. Enjang. Hah? Bawa enjang. Walah digawa enjang. Lah ya wis ora apa-apa, Jang. Walah, Jang. Ki nak suaraku entek ora ono larutan cap kaki 3 piye, Jang. Wis lah ini kamu. Nih. Gawe kaya enjang mau. Nah, tak tinggal. Yo mikir. Tak ngombe dhisik karo sampean mikir ya. Ayo, Jang. Tenang, Jang. Tenang, ora gubuh, aku tasik ngombe. Tenang, Jang. Arif. Tenang, Rip. Iki waca iki. Iki ra iso maca iki ning Kortopia. Lap. Hah? Ya, tenang. Larutan cap kaki 3. Ya. Iya. Sik mikir dhisik kaya mau ya, aku tak ngombe dhisik, nggih. Tenang, Jang. Tenang saja. Tenang, Rip, tenang. Ubur-ubur ikan lele. Se. Ngene ngomongnya kudu semangat. Ubur-ubur ikan lele, ngono kudu gawe nada tinggi ayo. Yo, ubur-ubur ikan lele. Ora masuk, ayo. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Laur utara cap Sing apik, larutan cap kaki 3 ngono lho. Balani mana ubur-ubur. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Larutan cap 3 memang keren le. Hah? Memang lele. Ngene lho, larutan cap kaki 3 enak le, ngono lho. Kok larutan cap 3 lele. Mana? Yuk. Ubur-ubur ikan lele, larutan cap kaki 3 enak le, ngono lho. Ayo. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Larutan cap 3 memang enak le. Cap sekil. Kaki. Iya kakine urung diwaca, sikile urung diwaca. Larutan cap sekel 3 iki lho. Larutan cap kaki 3 iki diwaca dhisik. Ayo. Imbaleni. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Larutan cap 3. Kaki. Sikile. Iki lho sikile ana 3 iki delon. Iki sikile ana 3. Ayo. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Larutan cap kaki 3 enak le. Tepuk tangan untuk Arif. Kita tambahi 1.000. Piro berarti sangumu? 200. 200. Teko Pak Polisi 100. Alhamdulillah, matur suwun nang Pak Polisi. Makasih Pak Polisi. Doakan ayo melu doakan. Semoga aku jadi polisi tidur. Ikuti. Ya wes, tak dongake dadi anak soleh. Amin. Cita-citane tercapai. Kita paringi. Duh, ana siji sing durung oleh. Oh, awak enjang, rene jang. Ini tak kasih dari larutan cap kaki 3. Yus, gowo ora apa-apa. Enjang ae ngombeku digowo. Ndi ngombeku mau balik nek kene. Ndi. Hah? Kene. Ndi ngombeku mau ndi? Mbon tak ombe. Wis diombe ya wis ora apa-apa kene.
Kamu tak paringi iki, kamu kan tadi belum tak paringi iki toh. Nih, tak paringi dari larutan cap kaki 3. Oke. Makasih. Ndi situ foto ora? Ya wis ra situ ora apa-apa. Balik. Hah? Sios. Situ. Ndi HP-ne? Ndi cepetan. Aku tahu. Kita hitung sampai 3 nek durung tuh. Iki lha kok nggawane kok angel temen. Nggawane angel ki lho tak tambahi. Pun. Mana ini tak kasih kancane? Apa? Mana tak kasih kancane? Oh, mana? Gayamu. Cepet selfie, ayo. Cepet, ayo selfie. Ayo, di HP nih. Ayo cepet tak hitung sampai cepet. Ku cekelan kono. Ayo cepetan. Wis iki aja melu iki. Ayo melu. Iki ngopo kok mecucu ngene? Wes enjang kalih iki balik. Wes alhamdulillah. Iki miki gak niki. Pun nggih, sami-sami nggih. Iki wek ra kerikinya. Alhamdulillah. Pun dereng iki. Alhamdulillah, biasanya nak wong mari diparingi iki biasane nek lare apik kan salim nggih biasane. Biasane kan salim ngoten. Terus biasane muni matur suwun ngono biasane. Biasane. Tak dengane dadi anak soleh, pinter nggih. Awas sarunge bloder. Sarunge ning jaba ngono kuwi. Ki mugi-mugi lare-lare dados anak ingkang soleh. Sing munggah-munggah dadi anak sing pinter. Sing hadir mriki ugi pinaringan keturunane soleh-solehah kabeh. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten. Sedaya lepat-lepat kula bahasa-bahasa kawula sing menawi kirang pas, kirang sopan. Awas jangan mengangkat bokong terlebih dahulu. Sing ngangkat bokonge tak kira rezekine tambah kathah. Saged ziarah Mekah Madinah, duwite tambah kathah. Kawula nyuwun agungipun pangapunten mangke ditutup doa, wonten ingkang nutup doa. Kawula nyuwun agungipun pangapunten kawula tutup. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.